Karepku ki nek wis ketemu kowe gek tak kon kondo ono apa? Nggih rumiyin. Mingkar mingkur kaya nggih mangke rumiyin to, Kang Mas. Dulur kula lanang ganteng nggih. Ning prasaja kemawon. Mas jenengan sesuk gek mulih nggih. Lah aku ki nang kene diparingi jejibahan Mbak Hanum, C. Lah ngene mang sempatke kondur ra ketang sak jam napa rong jam ngoten le, Mas. Jenengan ki dadi wedok wis tuwek nenek kaya ngene. Ya orang aja ngono ta. Lah nggih wong niki ngeten lho kula. Sik, ora kok ketoke wigati banget ki ana apa? Lah mung ngakon aku supaya ndang bali ana apa, eh? Ngeten lho, Mas. Adine wedok niki jenengan ra pun sepo wis tuwa wis wayahe dirabekke. Lah niki dumadakan wonten priagung wonten priya sing badhe nglamar kula. Ngono. Lah mongko jenengan niku gantine wong tuwa kula nggih gantine bapak ibu napa nggih jenengan ora mesakne kula mungkin nek ketuan selak tuwek. Melu seneng adiku le dadi perawan kasep, le dadi perawan tuwa saiki wis arep digunakake. Lah nggih. Sak mene gede ini nak randang digunakan mungkin gak selak meledos. Ya, aku melu seneng tenan. Muka-muka sesa uripmu ya bagyo mulyo. Amin. Tentrem uripe, amin. Cepak rejeki ini. Amin. Jadi anu, se, aku tak ngerti reh nih ngaku kui calon kakang nih. Nge. Kira yo rapopo tak aku takon sopo. Mboten napa-napa. Wong lanang sing ngarep mengku kowe kui. Mboten napa-napa. Prasaja kemawon. Sopo-sopo. Ikan badhe nglamar kula menika. Pegawe? Apa arep dilamar stasiun apa dilamar kantor pos? Stasiun iku nggih kereta api lho, padake kula gerbonge napa jenengan kok ya. Nggih bloko suta kemawon ingkang badhe nglamar kula menika Mas Pur Segi. Sik. Ra guyon to kowe iki? Loh kok guyon pripun to wong wong niku nggih memang Mas Pur Segi panjang. Gusti Allah. Mas Pur Segi mboten persegi, Bu. Sik. Persegi iki arep ngrabeni kowe. Lah nggih. Apa kentian wong lanang tenan ya kene iki? Lah ning kula pun kadung tresna lho, Kang Mas. Panjenengane ya wis persegi. Nggih. Ya Allah. Aku seneng. Kula rak ya mathuk wong kono ya gedhi. Ki bapak ro simbok mbiyen ki ngipi apa Gusti Allah? Lah nanging jodoh wong pun jodohne lho mbok menawa kula kalih Mas. Mene ora persegi ora. Mboten kula nak mboten Mas. Arep tejo bagus nang aku kekecili aku. Sing jeneng wong wadon kuwi tumrape wong tuwa kaya kula. Dadi iso diarani satru munggo ing cangklakan. Nek dhewe wis duwe karep mengko ora tak sembadani. Engko marak ya mung malah do mung gendhuli. Jenengan mengke nek mboten kok ajeng kula. Lha seta. Wis ngene. Nek pancene Pur Segi Panjang kuwi wis kok antepi tenan. Nggih. Jane ya pas Pur Segi Panjang duwe bojo trapesium. Jenengan ki lho karo adine wedok kok pirang borong karo adine wedok ki dipiye ngono kok. Lah ayune kaya denok deplong kaya tombok jebol ngono kok. Malah kaya ya ya Allah tayang. ya aku tak enggal bali mulih. Engko tak sembadanane. Tenan ya Mas. Dewe sido arep nglamar kowe. Monggo. Oh nggih. Monggo. Monggo Mas Tejo Pak Bayan. Inggih. Pak Bayan. Pak Pur. Aduh, kayak keserempet setum. Sehat, Pak? Nggih. Pamuji panjenengan, Mas. Nggih. Kula tansah sinanding Bagaswara. Sampean pripun? Kula nggih sehat. Kula mau ngajeng laporan babakan kepanik. Siap, Mas. Nggih, Mbak. Nggih. Pak Bayan nuwun sewu, adhi mriki. Mong kula menika le sowan Pak Bayan namung badhe anu nyaosaken palaporan menika babakan kepanitiaan pengajiane Mbak anu menika lho Pak. Niki mun komplit sedaya. Dados undangan yang diundang ini sedaya sampun. Lah nggih sida mangke dalu to? Nggih mangke dalu. Lah niki senake Pak, senake niku lempere dereng anu ya Pak, dereng siapa to?
Snack babakan snack kok. Maka moko Mbak Anu menika paling seneng nek snack itu ada lempernya. Makane nek mboten nonton biasanya. Adik iki kudune sik tanggung jawab lemper niku sinten? Lho, sing bagian lemper niku biasanipun bocah-bocah siswa-siswi. Lanang apa wedok? Ya lanang lah, mosok wedok. Mungkin sing bagian soalnya sing mungkin sing terajang ini ku cepet lenjukok teng niku teng papan pesanan niku. Mungkin pesen mawon pinten. Kalau tutur bau enggak tereng siapa niki pak? Sing kue tutur bau niku lo tutur sing niku lo. Cucur, mboten sah dijelas ke. Wong cucur. Cucur, nek cucur bau ki jeneng gendeng lanyut ilang cucure kari sirahe. Lah niku, lah biasa kan nggo nglengkapi ben mboten dong ngantuk pengajian makin dalu niku ustate pilihane niki. Nggih to. Ustate pilihane Mbak Anum, koncone Mbak Anum ki Mbak. Pak Ustaz Saebani. Oh. Nggih. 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 Saya sedoyo mengke sound system mengke kira-kira teko mriki jam 3 sore. Ya kesoren. Kesoren, Mas. Rada awan dhisik mergo isih cek sound lan sak piturutipun. Lho rak yo bocah-bocah wis langkung pinter to, sing penting mengke niku sanggar ampun ngantos komplang wong, ngoten lho maksude. Oh, ning anu sesuk. Dadi mengke dalu pengajian sesuk kula ajeng nyuwun cuti nderek pun aturaken Mbak Anum nggih. Kira-kira gelasnya nyewa teng putih gelas niki, Pak. Lha rak nggih sanggarnya pun gadah nyekapi kirang ta. Pak kirang pun cukup niku sampai niki lacok ngitung gelas dhewe ora percaya mang ngitung sikek rika gek jenengan ajeng pripun kula arep cuti seminggu. Kok cuti barang lain apa toh? Mergo onten perlu. Malah do nututi rene bocah-bocah iki. Wong kok dadi panitia pengajian malah kodok. Niki iki. Niki entuk masalah lho. Lho lho lho. Sesek bisa iki. Iki pit iki. Kula aja laporan. Kula laporan iki. Aku malah mbok jaburan padake nok. Pusing. Ya engko sik. Ora kapesan Pak Bu ya. Rene, aja do ngisen-isen ki. Kowe kuwi ki siswa-siswi sing ana ing sanggare Mbak Anu mbok sing sopan, wong tua mbok ndal-ndal kepiye karepmu? Kula ajeng ngapura. Kowe arep ngopo? Kok do ngrangkul Pak Bayan do ndal Pak arep ngopo kowe? Lapo. Ajeng kapusan tulung. Ya ya ya. Pusing priyo. Oh, para laporan. Terus, terus ngene iki terus. Aku iso suwe-suwe iso nyetrom aku. Kula enggak ajeng lapor. Eh, kowe iki do ngopo ya adik-adikku murid-muridku ngopo? Ndok Indri karo Dini ana apa kok? Kula kapusan piye, Pak Bu. Lho, sik. Tak omongi sik. Aja do gawe ruwet, Pak Bayan. Pak Bayan ki agi arep ana urusan keluarga, arep cuti seminggu nggih, Pak nggih. Wong ngendi kok jarene jeng cuti seminggu to? Ning nek iki arep lanjut permasalahanku ya piye ya iki. Yo coba ke laporan. Kapusan cacahe piro njur sapa sing ngapusi? Mboten bab cacahe piro, salah niku. Kula niku kapusan jaba jero. Lho. Waduh. Ngisor dhuwur ora? Tegesipun. Adate njaba jeroe kancane ngisor dhuwur ngarep mburi kiwa tengen. Mboten ngoten tegesipun kula kapusan. Nggih, omongan nggih. Waduh, sik. Kuwi Indri, lah Dini. Sami. Koyo njaba jero ora ngomongno. Njaba jero ora sisan. Kowe jerone katot ora? Kula pokoke menapa-napa kapusan. Wis pras-pras. Sen. Makane niki sakit. Kapusan apa njur sapa? Mas pur segira es. Waduh pur segira es. Kuwi pur segi gemblong tukang apos-apos kuwi. Kok saya kok jenengan menengoti ngapa? Ngapa sampean? Ngapa Mbak Yu ngapa? Mas, aku berarti ya kapusan. Lah aku ke ya dijanjeni karo Mas Pur segi lho. Janjeni pripun Mbak Pur? Sapa? Kula Indri Mbak Pur. Lah kowe lah kok iso kowe pirang dina lemu yang-yangan? Kula pun wonten sesasi gak ben bengi wis didolani to. Lah kowe pirang sasi le? Lem yang-yangan. Kula seminggu. Ya lah aku ge rong dina langsung dilamar.
Lo kan suwe aku toh. Perang dino kon jaluk dilamar iki. Aku ki padahal wis entek-entekan lho. Aku ki awakku sampeyan ngantek blok ngantek. Kok dadi adik wedok murah men rong dino kowe njaluk dilamar lho. Iki piye Mas dadine nek koyo ngene. Berarti ki sampeyan yo kapusan to Mbak Bon. Aku kapusan. Bon, saniki bocah golek. Kapusan kabeh. Mikirin to, Pak Bayan kuwi nggih kapusan. Wis. Apa? Eh kapusan apa? Kapusan lemper rong teko lho Pak Bayan. Bon, niki sak durunge perkara lemper bocahe golek. Sipur niku. Goleki diglandang mriki. Ora usah ndadak tak golekane. Duduk. Es. Sik to, sik. Es. Iki ono lelakon. Sik. Ono lelakon duku dompol-dompol. Sik, napa? Wong telu rebutan duku. Ora arep rebutan. Ayo, arep ngomong apa kowe? Mas. Kamu piye to, Mas? Karung piye? Aku tak HP to, Mas. Sik to. Apa kok yo nang kene to, Yang? Yang. Alah. Terus aku ki mbok anggap apa? Aku mbok anggap apa? Terus aku. Aduh. Ndok Dini, Ndok Indri, peeng. Alah. Eh, kok orang genah ngene. Butong kaya ngene kok peeng kabeh aku wis mau nek sisamu kabeh wong dikeiling gedhi kaya ngene semlohe kok isah milih leng cilik. Sipul mboten enten ngomah. Ora enten ngomah iki lho. Bocah wonten mriki. Wah, wis nang kene malahan. Tak goleki nang endi-endi jebul wis nang kene. Kowe telat aku wis dipolo, Dik. Kok rasane iki gawe perkara wae. Sik tak undang Mbak Anum nek aku. Ayo mbak, kahanane nembe anu pak. Mbak niki sanggar mono suko kahanane nembe kata tiang kapusan mbak. Aduh. Pripon genai pripon iki kok ada yasinan pun mriki. Mana yasinan? Sanes yasinan. Pripon tahun ini. Aten, Mbak Hanum, niki seswa penjenengan. Indri kapusan, kapusan katresnan dijanjene arep dijab, wis rusak. Kiwa tengen ngisor dhuwur ngarep buri. Dijanjeni. Ora sida, merga pur segi panjang. Oh, sing janjeni Mas niki. Kanyata nggih pun sesambungan karo cah wedok niki. Kalihan nggih. Iki Mbak Dini. Mangka kula pun golek dina ajeng dinggo nglamar adhi kula Purwati niki. Jebul niki ya dijanjeni gumerke wong ora modhe kok dadi kepeneran men lemu tetak iki. Jadi Mas Pur niki gombali buka cabang ngendi-ngendi. Iki ono Mbak Indri, Mbak Dini. Mbak Purwati. Mbak ngapunten kula ya kapusan lho, Mbak. Jenengan nggih kalih Mas Pur. Kalih baku lemper niku lho, Mbak. Mas, iki nyuwun anu solusi. Nggih, kula nggih krungu-krungu. Jane jarene Mas Pur segini ki nggih ngaku-ngaku nggih. Dadi keluarga wong liya, keluarga Pak Rais. Nah, le ngaku niku karo cah wedok niku jare Pur Segi Rais. Wah, niku lho Mas Pur nggih. Monggo sing nemar gar Rais ki ya wis ana dhewe to. Lah niki kok nggih wonten mengada-ada. Pak Bayhaki. Lah. Mas Bayhaki iki wis kagungan garwa iki lho. Lah, istri beliau. Ngeten nggih Mas Pur nggih, tak kandhani nggih. Kula ngertos sanajan panjenengan iki pinter, gagah, ganteng. Nggih, matur nuwun. Pinter ngapusi. Dados Mas Pur menika gagah, dhuwur, ganteng tur jijik. Ning yo, kula mboten maidune yo aja terus mblithuk kono kene ngapusi wong wedok. Apa meneh jenengan krasa ana kalodangan, krasa nek aku pinter, ganteng, terus ngapusi ngendi-ngendi. Ganteng saking pundi toh. Lah nggih, aku ya bingung iki ning naskahe ganteng e. Kasihan deh lu. Nggih. Lagi pula niki nggih sek kula nggih badhe maringi napa nggih, maringi perso Mbak di sini jangan mudah kapusan. Nah, oh nggih. Kula sik bobot bibit bebete, rambut wong ngaku-ngaku keluar darah. Abi tepung wis nyah. Lah niki ngendikane ya tenanan men masih sayang kali kula.
ukur segi raes niku wau to. Nggih, mergi wonten raise niki Mbak Hanu. Tur kula pacaran kalih niki kula nggih rugi gedhen, Pak. Rugine apa? Pacaran karo angger angger pesen mie ayam papat te, Pak. Jenenge wong lanang ya kudu berkorban. Jenengan iki kok mirang-mirangke lho. Jenengan iki ya papat dienggo wong loro rong mangkok kok ya. Sebel. Nggih, gawe isin wae. Kekewo kalih pegiane. Wis ngene wae, engko ketak dadekke anu adik asuh wis ra apa-apa. Persegirane sampeyan. Kowe malah bejomor. Lho ora didadekke adik kowe. Asuh. Lah rumuku adik asuh. Wis saiki kowe wis ngelenggono karo tumindakmu apa durung? Saiki cah wedok ki rene wis dadi kurbanmu. Kowe kudu nyuwun pangapura. Pak Bayan gek kula pripun lempere niki dereng teko. Dereng kesih rada mengkuk pun to. Pengajian niku lho. Kota gedhe niku pun pusate mboten sah Semelang. Nggih to. Kota gedhe iki arep golek yangko, golek apa-apa. Napa kula teng kota gedhe golek lemper entuke gur cili-cili. Sampeyan teman-teman ditempelke nggon godhong cili-cili kok lho. Niku lemper to jenenge. Kipo. Kipo. Lemper. Oh niku kipo nggih. Lah kok kas kota gedhe nggih nggih nggih. Nggih. Wis gak ora. Nggih. Niki ngaturaken Sugeng Riyadi, mohon maaf lahir lan batin. Dek Purwanti. Alah. Ya aja dadi atimu. Nek sliramu ora sida krama marang ingsun ya. Ngono kok ya isih kemplungmu ki lho Mas, kaya sing piye ngono lho. Sing prasaja pirasa tok ingsun. Pokoke angen-anganmu tok pupus ya, amarga etuk wong baguse kaya ingsun ki ya angel. Semono go sliramu Dek Dini. Niki kula lek kenalan riyen jan pepak. Jenenge sinten? Dini. Jenenge lengkap? Dini empuk. Dingin empuk kae Mas. Ya aku njuk ngapura, Dik. Aku sok WA kae. Ora apa-apa, Mas. Ora apa-apa. Wes tak ngapura, Mas. Wes. Aku ora entuk sampean ora. Mas, ora telepon. Ada telepon. Jare sewane klambi kon balekke, Jan. Yo ngkup to yo. Ya. Aku le sok WA kae iki yo mung tak nggo selingan. Ngono lho. Ngene-ngene iki lho. Sik iki sing kudu dibahas dirampungke WA kok nggo selingan. Saiki apa lumrah wanci bengi WA-an ngejak video callan sak pitu ora sopan. Nganggo jeneng Persegi Rais, isih nyatut jeneng keluarganya Pak Amin Rais. Coba nek kok ngono kuwi rak yo kebangetan kowe. Kowe njaluk dikapakke, Pur. Mboten ngaten lho, niku srek kula niku lho, kula nembe atus mawon dipun video call lho. Kalau ya wis arep dadi bojone di video kan pas 100 nggih diangkat. Lah kok dumadakan ngerenteng wong wedok kaya ngono. Aku sing bawa HP barang. Jenengan iki nggih ampun gegedhen rumangsa. Jenengan. Video call pas 100 sing ketok ming ciduk tok. Kayak pancen sing aja diteteki ciduk. Kula kuwotane pun entek okah ming ngurus ciduk. Aja-aja tenan iki. Wes karo Indri. Coba Mbak Indri. Mbak Indri wes kapusan apa wae coba Mbak Indri. Aku wes kapusan jobo jero. Nah. Kepiye perasaanmu nek ngene? Ya ngene, Dik. Ya piye ya? Ya sliramu ku ya kudu sing legowo. Mergo kowe ya kudune ya bejo. Atase kowe iso duwe yang baguse kowe. Hooh to. Ya kuwi pengorbananmu ngono lho, Dik. Ning ya saiki aku wis rumangsa kapok kleru. Sesuk kapan-kapan dibaleni. Aku wis ikhlas. Nek arep baleni meneh tak gajel lho kowe. Mas Pur ya wajib minta maaf kali Mbak Anum selaku keluarga Rais. Nggih. Nggih, kula ngaten niki Mbak Anum. Hati-hati. Kula nyuwun pangapunten, Mbok bilih. Oh, kanti lelakon menika Mbak Hanum kersa nglebokke kula ten penjara. Penjara. Mbak kene endi? Nglebokke kula wonten ing jeron kaka. Marai terataban. Kakak keluargane Mbak Hanum ngeten lho.
Ya ora apa-apa, beliau tuh baik hati kok. Ya untungnya beliau tuh pemaaf, bisa ngerteni. Sing penting lelakon kok niku jadi baleni. Mbak Anum membuka sanggar Monosuko eneng tontonan jengling Monosuko ngaten menika iso tontonan seperti ini nganggo tatanan benok kena kanggo tuntunan dulur sedaya. Ngaten nggih. Ayo ayo ayo. Mbak Anum menggah no saya monggo. Ing dalem menapa dene para pamriksa ingkang samangkel lenggah wonten ing studio ing antawisipun para pamriksa saking Kota Gedhe nitian lan Berbah. Perlu kawuningan bilih jenggleng Monosuko menika kasil tembayatanipun ing antawisipun Adi TV, Hanum Rais Foundation lan Umat Center. Sawetawis ingkang badhe dipun kumandhangaken inggih menika perangan Sekar Macapat utawi bagian dari tembang Macapat ingkang
judulipun tawe asesirah Sekar Gambuh, gayut kalian lampanipun Porsegirais kalau wau. Inggil nggak betul yang kiri gulo, Mbak Hanum, matur nuwun kanthi sabar gulo wentah konco-konco, ya wis ana sing Porsegirais, ya wis ben rasa dipenggale banget-banget. Marang sira wong bagus. Oh, menika nyemoni Porsegi. Tak baleni nggih. Napa anu tembak anu apa kata-katane marang sira wong bagus. Nggih, marang sira wong bagus rata. Marang sira wong bagus. Kementus mergo kono kene bocah wadon digombali kono kene bocah wadon digombali nontonnya keren dari ini, aduh, dan teman. Ya kuan jalari kocur, kang satemah dati amon. Pamriksa lampan ingkang nembe kemawon katindakan utawi dipun adani nggih menika namung kinaryo gegambaran sageta kangge kaca benggala tumrap awakipun piyambak kebak pangati-ati wonten ing salebeting sesrawungan sak kondur panjenengan nderekaken kasugengan mugi rahayu ingkang pinanggih mugi tetep tansah sinandeng kabagas marasan mupangatilan salam rahayu atas-atas kondoripun matur suwun.